wis gak ada sarapan kene. Do tangi. Wah. Iya, Pak, tangi iki lho. Wis awan iki lho. Lah adimu ndi? Wis tangi urung. Ketok mbengi ngompol kuwi. Dalam mbok, Pak. Lah ya wis kono digugah kayak kon sarapan gak mangkat kok malah. Wis tangi iki lho. Ya wis gak sarapan kono. Kayak mangkat sekolah. Kowe iki mbengi ngompol ora ya? San kok koyone le turu gelisah banget kowe iki. Ora lah. Ya wis kono gak sarapan, gak mangkat kono. Iya, Pak. Ambune kok enak banget ta iki. Ya enak lah. Kowe wis tak antek aku ya, Pak ya. Iya. Aku pengen sarapan tapi piye ta kowe iki? Ben wae, kok kowe anu jajane njogo ora apa-apa. Ya tambahin lho sangune, Pak. Tenang lho iki. Lah aku ya tau ngapusi ro kowe. Lah iya, tapi aja sewu kaya wingi lho, Pak. Wah aku. Wingi kan tanggal tuwa, bapak ora ndek duit. Ya tapi engko tambahi 10.000 lho ya. Hah? Banget iki. Ajar we, aku dia ngawe. Kok nusu? Hah, aku sak ngebekal we lah. Oh no. Aci. Aduh. Asteh. Engko sing mentahi sing ning kulkas ya, engko nek mulih sekolah dhisik digoreng we. Aci. Aku tak mangan sik ya. Aci. Anu, engko teko dintekke ya. Aku soalnya lembur iki. Iya, Pak, tenang wae, hati-hati. Iya, aku tak mangan sik. Aku engko paling jam 10 nek ora jam 11 bengi le mulih. Few moments later. Aku males sekolah ya. Males ya ora sama angkat mulih wae po yo. Lah, kowe kan ora ujian. Lah nek ujian terus ngapa? Lah ya nek aku kan ujian dina iki. Aku tapi rada males iki yo. Nek males ya wis ora sama angkat kok. Lah piye meneh? Aku sajane yo males e, pengen nang omah tuh. Lah nek ngono wae aku ki yo iya, San. Ah, piye? Arep mulih wae. Ya manut. Nang omah kan isih ono panganan siji to. Arek ngangeti. Terus? Kare digoreng tuh maksudku. Ayo piye manut nek aku ki? Cah gede kok. Lah yo piye nek dhewe mulih wae po yo. Oke, tapi rasa ngemaru bapak ya. Oke. Oke.